Palombo ditinggal nggih. Sebentar balik ya Pak. Mbak selamat. Ayo. Sing duwe Palombo selamat kali Ibu kali wonten Palombo. Nggih, kaki gampang usah nggih. Nggih teman-teman jeneng kanca tani nggih monggo ngersaken mesin raja tembakau nggih. Rawa langsung wonten jeruk gebang angkring imbang lamongan nggih kagunganipun Bapak gampang usaha. Pak Ropan mundu sak rombongan nggih. Pak Ropan mundu budal tenang banget pokoknya cawe duk wayang nedu ya ngono kuwi kuwatel joget adigai
pengen kumpul dadi siji kok wengis temenatimu mas iso piye Dik pasti Pak Bagus nek jalan sampai kita iya sekali lagi segenap panitia sedekah bumi Banjar Tua Cangkring dulu Lamongan mengucapkan banyak-banyak terima kasih atas donaturnya dari Mas Bayu, Mas Dimas, Mas Yoyo. Semoga dalam bekerja di luar negeri sukses dan banyak rezeki. Amin. Dek ngiceng berarti eman moto sing digodel lambe sesiker lore sigar kepundhok kari ragat kutu-kutu kepengin iya Bapak ingin rock nih loh bapak. Hutan tangis telong
Aturipun Mas Omek salam buat Pak Nopan Mundu. Salam Pak Nopan bojone loro ya, nggih. Pak Nopan buat Pak Nopan bojone loro nggih. Kita saking kata kula wonten Johor nggih. Pak Nopan Mundu bojone loro. Terima kasih Pak Nopan. Medun anak pateni
kumpul dadi siji kok mengis temenan tipu mas iso dek tanpa dosa tega ning aku katir ala katir pelena taline tresno aja nganti beberilang mos pro tri salam lateraken grup Cantru telatah wates winamon sembeng lamongan nggih wonten Pak Anton nggih Pak Eli Pak Supri Pak Kiki ya selamat menonton ayo ikilah entekno mau blenger jek pisan lingan perawan ayu Kalimantan bantal guling tak sayang rasane kaya wong edaran iki diganggu Pak Anton Pak Eli Tatang lho tutu nongko biyen cedak rawani kondo tobat ning apa sliramu lunga ninggal mulih ora kondo-kondo saben dina aku ngelamun tekan omah atiku bingung kadung tresno gak wani nembung rasane kaya wong lengelok wangi banyune sabun tare wangi atus kungkum tresna ora bakal nalung tak anteni yen masih burun aduh Pak Imai aduh hatiku rindu kangen temenan Kang Masku pulang Kang Masku mulih ning tanah sabrang aduh Pak Imai aduh hatiku rindu kangen temenan Kang Masku pulang Kang Masku mulih ning tanah seberang beningi banyu Kalimantan yen sing tak ombe sayang nyelengake nalika biyen kenalan segere matoe beningi banyu Kalimantan yen sing tak ombe sayang nyelengake
Pak Andika wonten Suren, nggih kangge Pak Bowo Suren, nggih Mas Basuki sing bebas Audi Suren Sundalu. Gampang usaha. Ayo kagungan peralatan pertanian nggih, Rajang Tembako. Moga merapat wonten jeruk gebang angkring Kibar Lamongan. Moga Rajang Tembako.
kebenaran tentang wong ayu mumpai tak ingwe tak jarake Pak Bagus eman ora ono sing ngasani sapa kuwi aku dhewe masa panggile kok inga-ingu lha apa Incang-incang padun iki arep kudu dikongkon Pak Eli karo Pak Anton kok celak-celok mas celok nang Dek mesam-mesam padune iki arep kudu tak rewangi Dik Mo. ya tak tekoni apa mas apa slirane wis ana sing duwe kandhane gurung lho tak rewangi gondol ae ya tak omongi sejak ini aku wis suwe tresno slirane aneng kene wae gak pareng godho saken tresnane nyotot tresno terus jaluk apa ayo bareng kondo nang wong tuwa oke terima kasih gampang usaha dumateng kanca tari mbok menengesaken raja tembakau nggih langsung rawuh wonten jeruk gebang akring imbang lamongan nggih pun Pak Gampang usaha yo sebut nggih Pak Nopan Mudu sing nyalokno kepala desa Berwajo 2009 Pak Nopan Mudu calon kepala desa Kesongo Krajakan Banyuwangi Rena wengi sing tau sepi lanang wadon kang nekani ilang ngangkat sesahing ati lungguning pasiran sembur setulan kering doan ambek main selodoran lanang wadon oberong beran gandeng tangan pinggiran pinggir pesisir gerak jokan bising-bising semayanan janji-janji arep urip barengan sir-sirana
sakno kuku sing dupa kemelon panjenengaken tiasa ngabeke gawangku sakon jajan nanging sangat angakibe sang reksikane putra kang anjuk saking yati lang wong namung ning sira antamoka sing saya sing rukun kendeli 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 Pak Kolip Cakno iki matur nuwun Pak Kolip sambangan mondo nggih Pak Wo melaten Sundeli Aji saka 77 malam Cendoro Gunawa kurang bunder Pak Angel ya sing temen
uripe mulya lalu mongso panusulit mangkut yuda sepincuk rujake palem yen wis kepethuk ning ati ayem gones rujak bebel kurang oyahe yen nganti ditinggal piye polahe was kapusus ing triya manganti sira jambu wit-witane mesa guyung pinuju nyambut gawe ramane sulingan kayune tugel yen kelinganing ati mangan rere sarateng arateng ambe pinanti marati bangsa wong manis kandes luas piyaine sing manis kanca kancane antepono yen laku siji priyon Bilih gedang apa Gugu aku milih gending walu nang ate dadi marem maraka gendinge walu najan bunga susah dik ayo tetep guyu prayogane aja gampang nasu lamun langsung tumrap awak dadi koro yen sampean mas ya dik milih melu sapa ayo
J Pak Tun ugi Pak Koli cakno sampean modho terima kasih Pak Rena Sopo Usup mat penonton Gunes patut lamun Rama ramane dole patut lamun sinuyutan mring sasama
Yen kuwi arane Pak De ora ngira yo Kelihatan banjir bon dengan kandang pulau sambangan modo Pak Tun, Pak Khalid Cakron Ugi kandang sambangan modo Sudalu juga mencani Pak Rina Ugi mencari Pak Usuk yang buat Pak modo salam itu aturakan Pak Bambang yang buat dalam Jegrek sing di perusahaan kayu jati Pak Bambang spesial Kawasan Jegrek situ perusahaan kayu jati Sugeng Dalu Pak Mo Pelaten Sugeng Dalu ya Aji Saka oke baca kata Pak Murah Pelaten Sakojo spesial ADM Sorum Kawasan Bagili Sukoramai Lamongan Bapak ngesaken sepeda motor second bekas atau baru atau mobil bisa berhubungan Pak Sunarno Ayah Nabila Boten Bagili Pak Gampang Usaha melayani alat pertanian mesin raja saged menghubungi Pak Gampang Usaha Banten dalam jeruk kembang anggrek Imbang Lamongan ayo iki lo antara ndak rene sing di salon Sabek merapat antara Kerajaan
apa asisir kera coba Cacake iya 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 bisik-bisik sembayangan janji-janji arep urip barengan sir-siran ambek gandengan ya Ki gandeng asli Banyuwanginan sir-siran ambek gandengan gendeng asli Banyuwanginan nikah siri aku lilo tenang piye Dik ya mas syukur senadyan bojoku tuwa sakno nono sing tak jaluk bisa urip mulya nurut